Action. Malah di umpani soto. Ya wongi paling yo sing mangan. Action. Iki wae. Suara apa iku? Kok tate. Waduh, sonto lo yo wong wong iku rek. Coba yo. Waduh, sonto lo yo. Hi, awe mata nih gak mele yo, le ono mancing. Iya. Tapi kita kawal nih. Iya, kawal aneh. Tolong noy. Action. Endi ki wae ra. Arep mburi kok gak ana iwake kabeh. Suara apa iku? Suara tate-tate to suara. Iya. Ayo bali. Iya. Tarik nafas. Apal. Yo. Action. Endi iki iwak iki? Ngarep mburi kok ora ana iwak iki. Iwak idro paling. Loh. Apa iku? Kok suara tate-tate-tate-tate iku? Waduh, sontol lo ya tenan wong iki. Kalau gak ketok matane ku ya ono anjing. Oh iya. Aku kok bisa main gua. Ayo lawan. Ayo tadi. Action. Lah kok iso? Cut. Wes, terusane iki. Emang kelirune aku opo mak awakmu mbek pemerintah larang. Aku golek iwak. Emang kelirune aku opo mak awakmu mbek pemerintah larang aku golek iwak. Kok awakmu mak. Mak sira rungono. Emang kelirune aku opo? Mak awakmu mbek kok awakmu larang kok pemerintah karo awakmu larang aku. Ya ngono iso. Action. Emang keliruku opo? Kok awakmu karo pemerintah ku ngelarang-ngelarang aku? Kan karepku wis. Gak masuk. Anu raut mukae anu kate guyu gak iso. Ya sih. Emang keliru nih aku opo, mak awakmu mbek pemerintah ngelarang aku golek iwak, mbek emosimu kae. Action. Boyo. Emang keliru nih aku opo, mak awakmu mbek pemerintah ngelarang aku golek iwak, mbek emosi. Emang keliruku opo? Yo, mak awakmu mbek pemerintah ngelarang aku golek iwak, mbek emosi rapmu kae. Action. Boh. Tapi ini dok mau bu dok mau tak ganti om action. Emang keliruku apa kok awamu karo pemerintah yang larang-larang aku kamu selos aku ini gak masuk raun mukai kate nguyu gak iso sing emosi. Aduh. Emang kelirune aku opo, mak awakmu mbek pemerintah ngelarang aku golek iwak. Iya, ngono tak ya. Iya. Action. Emang keliruku kok opo? Aduh, ayo. Ini. Action. Terus urusanku iki opo? Terus urusanku karo iwak sintas melek iku opo? Wong aku golek iwak sing wis melek. Iya. Action. Terus urusanku iki opo karo iwak sing tas melek iku?
aku iki lho golek wis sing iwak sis goyong. Aduh. Terus-terusan ku mbek iwak sing durung melek apa? Wong aku golek iwak sing wis melek.